Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, aku Yunia. Dino iki aku arep bahas kesehatan iku angel lan larang. Iya, angel soale kesehatan kuwi luwih angel daripada ngumpulke energi gawe ngerjakke tugas ekonomi sing sak soal iso ngentekno berlembar-lembar buku akuntansi. Awak dhewe iku gelek dikandhani, sing sering jaga kesehatan, olahraga sing teratur, mangane kudu mangan sayur lan buah-buahan. Lah, ngomongnya tok gampang pas dipraktekno. Rego buah saiki iku nggarai mikir ping 2. Mending tuku apel ta tuku cimol sing sak es teh jumbone sing nggarakno weteng wareg ta tuku sop buah sing wis akeh buahe, akeh reno buahe tapi rasane lawegi. Terus yen ngomong soal nabung kesehatan, kan gelek ana wong tuwek sing lara, sing awak dhewe jumpai, sing awak dhewe temoni ning rumah sakit, mesti ngomong, "Awakmu iki jek cilik, kudune awakmu kudu iso investasi kesehatan." Akeh wong tuwek ngomong ngono. Terus aku yo batin pas dimehi saran gawe masa mudaku iki. Nek nabung duit ae angel, piye maneh nabung kesehatan? Nabung duit ae wis wangel, gawe tuku ngene ngono mikir ping pindho. Selain iku, wong tua ya pernah ngomong, nek pingin uripmu luwih sehat, awakmu kudu kurangi turu bengi-bengi. Aku arek sekolahan, kerep melek bengi iku duduk kekarepanku. Aku yo pengen turu awal, tapi aku kudu njalani kewajibanku sebagai seorang siswa. Iku tugase negara saka para guru. Tugas numpuk, terus ujian dadak, presentasi kelompok, ujian praktek, lan macem-macem. Iku perlu dikerjakno, kudu duwe waktu luang, sedangkan waktu luangku iku pas bengi. Isu awan sore gene sekolahan tok, bengi yo garek ngerjakke tugas iki mau. Dadine nabung kesehatan yo pancen angel. Kadang yo aku yo duwe kok niatan gawe urip sing sehat. Aku pernah duwe niat gawe jogging, gawe mlayu isuk, tangiku jam 5. Terus ndelok tekel lantai kamarku jek ono embun. Terus hawa iku jek adem banget. Dadi kasurku koyo-koyo ngomong, "Mrene ae, ayo balik turu." Ya wes, aku milih dalan sing bener, yaiku turu maneh. Terus yen aku olahraga ning omah, ibuku utawa ayahku mesti kaget. Loh, lapo kok balik-balik ngene? Lapo kok munggah mudhun ondo terus? Apa ono ulangan olahraga? Soale aku nek olahraga ning omah, nek gak ono paksaan, nek gak ono ulangan teko guru mapel PJOK ku, nek gak gegara aku kepingin duwe awak sing apik, kuwi hal sing langka rek. Soale aku gak tau olahraga ning omah kecuali kehendakku dhewe. Dadi wong tuaku iku padha kaget nek aku padha mondar-mandir, terus munggah mudhun ondo, mesti ngomonge, "Lih, kate ono ulangan PJOK." Dadi tingkah lakuku iki mau kaya gerhana matahari.
Jarang, tapi iso terjadi. Yaiku mau kecuali aku kepingin awakku apik, terus kepingin tubuhku sehat, terus ono ulangan PJOK secara mendadak toko guru mapel. Yuk, anjen dadak nek aku pengen olahraga iku tanpa kemauan sendiri. Makane iki mau jenenge angel. Makane kudu iso ngatur waktu. Terus aku yo dikandani karo ayahku. Ngombe banyu putih sing akeh. Nek iso banyu putih teko galon, ojo banyu es. Yo kan mesti gelek dikandani. Mending banyu anget daripada banyu es. Iya, aku ngerti. Nanging ngombe banyu anget, ngombe banyu biasa ning galon sing misale ono target 2 liter 1 hari, iku rasane kok balapan ngombe banyu ning galon rek. Temen serius, dadi gak iso. Nek aku ngombe kayak teh jumbo, es teler, terus es boba sing 1 liter, 10 menit pun udah habis. Wis entek 10 menit. Percaya gak percaya, entek aku rek ngombe banyu-banyuan sing ono rasane dalam 10 menit entek. Kadang aku yo mikir barang, sehat kuwi angel. Godaan paling gede kuwi dudu panganan, dudu rebahan, tapi jajan ngarep sekolahan. Sumpah niate pengen hidup sehat, tapi nek kepethuk jajan ngarep sekolahan sing ono cireng, terus ono basreng, maklor, cilung, telur gulung, es teler, es jumbo, terus batagor, langsung buyar. Jamin soalnya ndeloke ngiler banget. Akhirnya aku sadar, aku yo ngerti nek sehat kuwi angel lan larang. Tapi nek loro yo tambah angel, yo tambah larang. Dadi ketimbang karo-karone iki angel lan larang, mending sehat sak cukupe, bahagia sak akeh-akehe.